Nggih. Ya dites nek ngono. Iso lanang iso wedok. Nembang napa? Nembang napa? Ning nembangi teng mriku. Ha nggih mergo panggung niki nembangnya teng mriku. Nembangnya teng mriku. Lho aja teng kono to, Pak. Kono lho nek kono cedak. Bapak-bapak. Emah aku kemeteng. Alah. Yo enterane yo kemayu yo macake nganggo makromah. Iki tanggane Gus Kamto iki. Wong lanang Iya. gimbal kunir. Iya. Iya. Ngaturke apa? Anu qasidah, Mas. Weh. Weh. Oke. Wah, cocok nang pondok kok. Tak ding ding. Monggo. Tak. Nyanyi so kita. Walau itil hey itil hey. Kowe kok gak jelas to iki. Iki arep nembang apa? Qasidah. Lah kok sida tabane ya wis bener nek terbangane dumprak, Nggih. prak dumprak Mas prak. Walau itil hey itil. Yo joget apa? Walau Sap. Lagune iki lho Ci. lah engke. Piye? Walau itil. Balotok ae kerine aja. Lah ning TikTok ae ngono kuwi lho, Mas. Ora pareng lagu kuwi ora lagu hadroh, ora lagu qasidah kok. Lagu qasidah. Contohnya qasidah indung kepala indung. Di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik, kaki kesandung, ngono ke lho. Wak tampil. Magadir wak tampil. Sing iku wau berarti mboten angsal. Kudu ora kuwi lagu sing apa ngono lho. Yo nek aku liyane Mas. Apa? Anu apa ya? Selindro Mas. Slendro. Oke. Niki mengke wonten ingkang badhe nyumbang lagu lho Mas. Oh nggih. Nggih. Terus Gus Ratno nggih lenggah iki Oh diaturi minggah. Nggih. Aku tak duwe karo blokok Moncrot ya, Mas. Ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono. Oh. Ya monggo Kakang blekok cemet. Anu Roro Jonggrang ya, Mas. Oke. Kalau jonggrang kok lali janjine. Roro Jonggrang mawon. Oh nggih. Aku Roro Jonggrang sampean Roro pikir ya, Mas. Kenceng manis. Nggih. Yo, lara jonggrang. Masalah bar dadi manten kaya wis kendang to mo. Sanes. Ngomong sapa? Oh murite. Murite somo. Niki Mas Pandu. Oh Mas Pandu. Nggih, Mas Pandu pengendangipun Mas Bayu Waji. Nggih, murite berarti murite. Murite somo. Delalah Mas Bayu Waji leren. Nggih. Anu niki ngapunten dicepot oleh apa iki? Alah angsal cepoten sandase. Lah aku mulai godase sapa? Gatine ndas truk lho Kowe ngono wae apik. Lu ganti nerak ndase mondol. Heeh. Ya. Tak cepote sik Mas kayak ning jero neraka aku malahan. Lho. Berarti setahun ning neraka. Lah lanang kok. Ungkep masalah. Wong lanang kok dadak kon jilbaban. Mande udu aurat lho ya. Iya. Enggak ana blangkonmu lho ben tinggu. Ngono ae lah. Aduh. Aduh le. Ngene kan malah yo ketok lanangmu asli. Aku kayak pramugari ya. Iya. Ngono lho Rul, Koirul. Aja mbok omongne jenengku lanang kok. Koirul. Lagune apa? Roro Jonggrang Mas, Jonggrang Mas. Iya, Oke, lara jonggrang. oke. Oke. Yuk, sentak. Tek mutuk notekku. Tek mutuk notekku. Gonmu gandul, gonmu gandul, gonmu gandul, gonmu gandul. Ya ampun. Kabeh gandul, gandul. Tekmu. Gandul, Tekmu. gandul. Hey! Hey! Asik. Asik, asik. And all in